Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatil kusufi. Babu sholatil kusufi utawi kan mertelake sholat gerhana. Utawi iku bab kang mertelake sholat gerhana. Anil Mughirah bin Syu'bah kinarata saking sahabat Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Kala dawuh sinten sahabat Mughirah dawe ingka syafat dadi gerhana apa syamsu srengenge ala ahdi Rasulillah ing atase mangsa sugenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yauma mata ing dalem dinane sedo sapa Ibrahim Sayyidina Ibrahim. Fakola mengkodawu sapa nasu menungso ingka syafat dadi gerhana apa syamsu srengenge limau Ibrahim krana sedane Sayyidina Ibrahim. Fakola mengkodawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe inna syamsa temen setune srengenge wal qamara lan rembulan iku ayatani pertanda loro min ayatillahi saking pira-pira pertandane Gusti Allah. La yang kasifani kang ora dadi gerhana apa syamsu wal qamar. Limauti ahadin krana sedane wong siji. Wala lihayati lan ora krana uripe wong siji. Faida ra'aituhuma mongko ing dalem nalikane padha weruh sapa sira kabeh ing syamsu wal qamar. Fad'u mongko ndonga sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wasallu lan padha salat sira kabeh hatta tangkashifa sehingga dadi pulih apa syamsu wal qamar. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem riwayat siji di Bukhari ketua Imam Bukhari hatta tanjeli
utawi dawuh hatta tanjali. Manane hatta tanjali sehingga dadi pertelo apa syamsu. Sehingga dadi pertelo apa syamsu. Syamsu wal qamar. Wa Bukhari lan iku tetep kedhe Imam Bukhari min hadis Abi Bakrah saking hadisnya sahabat Abi Bakrah radhiyallahu anhu. Fasolu ta dawuh fasolu mongko padha salat sira kabeh wad'u lan padha donga sira kabeh hatta yang kasyifa sehingga dadi pertelo apa ma barang-barang bikum kang tetemu kelawan sira kabeh. Terus dalam syariat Islam itu ada yang namanya sholat gerhana, yaitu gerhana matahari dan gerhana rembulan. Yang mana sholat gerhana itu dilaksanakan ketika terjadinya suatu gerhana matahari atau gerhana bulan. Dengan biasanya pada suatu masa itu ada yang namanya matahari atau bulan itu mengalami gerhana, dan itu dalam syariat Islam dari tuntunan Kanjeng Nabi dianjurkan bagi para umat Kanjeng Nabi ketika terjadi suatu gerhana, entah gerhana matahari atau rembulan, itu untuk melaksanakan suatu sholat yang namanya sholat sunnah gerhana. Praktek sholat ini pun hampir sama dengan praktek sholat pada umumnya. Cuma perbedaannya dalam ketika melaksanakan rukuk. Rukuk ini luwih akeh daripada rukuk sholat biasanya. Biasanya kan dalam satu rakaat itu nanti rukuknya satu kali, satu rakaat itu rukuk sepisan, terus i'tidal, sujud dan seterusnya kan. Tapi kalau dalam sholat gerhana rukuknya dalam satu rakaat bisa sampai 2 kali. Jadi bernaos Fatihah, surat, kemudian rukuk, i'tidal, rukuk lagi, i'tidal lagi, baru sujud. Jadi rukuknya tinggi. Jenenge satu kali, tapi 2 kali, bahkan kalau dari hadis-hadisnya nanti ada yang lebih, tidak hanya 2 kali, bahkan sampai 3 kali. Nah, pada suatu ketika pas sudah disyariatkannya gerhana matahari itu, sholat gerhana matahari, sholat gerhana rembulan, pada suatu ketika pas ngepasi pas terjadi suatu gerhana matahari, itu putrane Kanjeng Nabi Sayyidina Ibrahim. Jadi Sayyidina Ibrahim mriki niku senes Kanjeng Nabi Ibrahim niku senes. Sayyidina Ibrahim niku putrane Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi niku riyen gadah yoga satu-satunya sing jaler namanya Sayyidina Ibrahim. Dan ini ngepasi menawa. Sedone beliau niku ngepasi pas wayahe gerhana matahari. Akhirnya oleh sebagian para sahabat niku disangkut pautkan adanya gerhana matahari itu dengan Sayyidina Ibrahim. Sebagian sahabat niku beranggapan bahwa gerhana matahari ini terjadi karena Sayyidina Ibrahim. Kira ada yang beranggapan seperti itu. Bergoro-goro pas ngepasi Sayyidina Ibrahim itu pas terjadinya suatu gerhana matahari. Akhirnya sebagian sahabat ada yang mengatakan seperti itu. Sayyidina Ibrahim ini yang akhirnya menyebabkan gerhana matahari. Diteruskan oleh Kanjeng Nabi. Dari Kanjeng Nabi, inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankashifani min mauti ahadin wa la li hayatihi. Dan
Jadi adanya gerhana matahari atau gerhana rembulan itu adalah pertanda-pertanda atau ayat-ayat Gusti Allah, tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah. Bukan kok terjadinya gerhana itu mergane adanya orang yang mati atau karena adanya orang yang hidup, itu bukan. Tapi adanya gerhana matahari atau gerhana bulan itu murni karena ini adalah pertanda kekuasaan Gusti Allah. Fa idza ra'aitumuhuma faqullaha wasallu hatta tankashifa. Dan ketika kalian semua melihat atau mengalami gerhana matahari atau rembulan ini, maka berdoalah kepada Allah dan sholatlah kalian semua sehingga sampai matahari atau rembulan itu pulih kembali dari gerhananya. Jadi kadang orang-orang itu sering menyangkut pautkan suatu hal dengan apa yang terjadi pada saat itu. Kabeh disambut-sambut nih, kabeh di pas-pas nih, padahal diurung genah, padahal belum tahu kejelasannya apakah memang benar seperti itu atau tidak. Ini yang perlu ada, umat itu perlu diluruskan seperti itu. Kabeh di selingur-selingur nih, kabeh diarah-arahkan ke apa yang terjadi pada era saat ini. Dan kalau zaman biyen itu sono koyo ngono niku, tradisi seperti itu menyangkut pautkan kejadian yang ada dengan hal yang terjadi pada saat itu. Padahal itu kan bukan ada hubungannya dengan itu, nggak ada hubungannya sama sekali. Itu murni kayak sini Sayyidina Ibrahim ini murni bukan karena terus adanya gerhana matahari Sayyidina Ibrahim itu, ataupun Sayyidina Ibrahim itu akhirnya terjadi gerhana matahari, itu nggak ada sama tahunnya. Nah, murni ini ngepasi pas Sayyidina Ibrahim itu pas Gusti Allah nakdir ini terjadi suatu gerhana matahari. Wan Aisyah lan jenengan sayang sahabat Aisyah radhiyallahu anha. Ana Nabi temestune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku jaharo banterake sapa kanjeng Nabi. Iku jaharo banterake sapa kanjeng Nabi fi sholatil kusufi ing dalam salat gerhana srengenge. Fi sholatil kusufi ing dalam salat gerhana srengenge bi qiraati kelawan maose kanjeng Nabi. Dikiraati kelawan maose kanjeng Nabi. Pasola mongko salat sapa kanjeng Nabi arba rakaatin kelawan papat pira-pira rukuk. Arba rakaatin kelawan papat pira-pira rukuk fi rakaataini ing dalem rong rakaat. Fi rakaataini ing dalem rong rakaat war bahasa jedatin lan papat pira-pira sujudan. Mutafaqun alaih wa ya utawi hadis wa ya utawi hadis iku lahu muslimin lafate Imam Muslim. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat suwiji lahu ketuwe Imam Muslim. Lahu ketuwe Imam Muslim fa ba'asa utawi dawuh fa ba'asa. Manane fa ba'asa mongko ngutus sapa Kanjeng Nabi. Babasa mongko ngutus sapa Kanjeng Nabi munadiyan ing wong kang tukang adan. Munadiyan ing wong kang tukang adan yunadi kang undang-undang sapa munadi. Yunadi kang undang-undang sapa munadi mengundangi as-sholatu jami'ah ing pengundang as-sholatu jami'ah. Manane as-sholatu utai salat iku jami'atun kang ngumpulake. Iku jami'atun kang ngumpulake. Ini praktek salate gerhana. Jadi Kanjeng Nabi melakukan salat
4 kali rukuk dalam 2 rakaat. 4 kali rukuk dalam 2 rakaat. Jadi setiap 1 rakaat itu beliau melaksanakan 2 kali rukuk. Jadi 2 rakaat berarti 4 kali rukukan. Terus bermaus Fatihah, surat, kemudian rukuk. Setelah itu i'tidal, setelah i'tidal rukuk lagi, setelah rukuk i'tidal lagi, baru setelah itu melaksanakan sujud. Di rukuknya pengkali. Sholat biasanya kan rukuknya hanya 1 kali, 1 rakaat, 1 rukukan. Tapi kalau sholat gerhana itu rukuknya 2 kali. Di rukuk i'tidal, baru melaksanakan sujud. Dan begitu dengan rakaat selanjutnya juga sama. Rakaat yang kedua ya sami. Jadi bar sholat napa jenis sholat maca surat, terus rukuk i'tidal, baru sujud. Biasanya kan dari sholat biasanya dari jumlah rukuknya lebih banyak daripada rukuk sholat yang biasa dilakukan. Wan Ibnu Abbas lan jenarakan sang sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Wala dawu sang sahabat Ibnu Abbas, dawe in khosafat dadi krono apa syamsu srengenge ala ahdi Rasulillah ing atase mangsa sugenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasola mengkonuli salat sapa Rasulullah. Fasola mengkonuli salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakoma mengkonuli jumeneng sapa Rasulullah. Fakoma mengkonuli jumeneng sapa Rasulullah kiaman kelawan jumeneng temenan. Tawilan kang dawa Nahwan ingkang madani min qiraati suratil Baqarah saking maos surat Al-Baqarah. Sumaroka'a mengkonuli rukuk sapa Rasulullah ruku'an kelawan rukuk temenan tawilan tur kang suwi sumarofa'anu ingangkat totangi sapa Rasulullah faqomanu jumeneng sapa Rasulullah kiaman kelawan jumeneng temenan tawilan kang suwi wa hali utawi kiaman tawilan ikudunal kiami saandape jumeneng al awali kan awal. Sumaroka anu dirukuk sapa Rasulullah rukuan kelawan rukuk temenan tawilan kang suwi wa wali utawi rukuan tawilan ikuduna ruku'i saandape rukuk al awali kan awal. Sumasa jada nuli sujud sapa Rasulullah sumakoma nuli jumeneng sapa Rasulullah kiaman kelawan jumeneng temenan tawilan kang suwi wa utawi kiaman tawilan ikudunal kiami saandape jumeneng
iku dunal qiyami saandape jumeneng al awali kang awal sumarokaan li ruko sapa Rasulullah rukuan kelawan rukuk temenan tawilan kang suwi wa utawi rukuan tawilan iku duna ruku'i saandape rukuk al awali kang awal sumarofa'anu tangi sapa Rasulullah faqomanu li jumeneng sapa Rasulullah kiaman kelawan jumeneng temenan tawilan kang suwi wa utawi kiaman tawilan iku dunal qiyami saandape jumeneng al awali kang awal sumarokaan dirukuk sapa Rasulullah rukuan kelawan rukuk temenan tawilan kang suwi wa utawi rukuan tawilan iku duna ruku'i saandape rukuk al awali kang awal sumarofa anuli ngangkat atau tangi sapa Rasulullah roksau ing mustakani Rasulullah sumasa jada nuli sujud sapa Rasulullah sumang sorofa nuli bubaran sapa Rasulullah waqat tajalat lan teman-teman wis pertelo apa syamsu srengenge fa khotoba mongko nuli khutbah sapa Rasulullah an-nasa ing manungsa mutafaqun alaih walahu tailafati hadis ikulil Bukhari kedua Imam Bukhari wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem riwayat suci di muslimin kedua Imam Muslim salat utai dawu salat sapa Rasulullah inaka safat ing dalem nalikane gerono apa samsu srengenge sama niya rokaatin ing 8 pira-pira rukuan fi arba'i sajdatin ing dalem 4 pira-pira sujudan wa nalilan saking sahabat Ali radhiyallahu anhu mislu dalika sepadane mengkono-mengkono hadis walau lan iku tetep kedua Imam Muslim an Jabir saking sahabat Jabir sholat utai dawu sholat sapa Rasulullah sita rakaatin ing 6 pira-pira rukuan fi arba'i sajdatin kelawan 4 pira-pira sujudan wali Abi Dawud dan iku tetap ketua Imam Abi Dawud an Ubay bin Ka'ab saking sahabat Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu sholat sapa Rasulullah Farokaan uli rukuk sapa Rasulullah Komsa rokaatin kelawan 5 pira-pira rukuan Wasa jada dan sujud sapa Rasulullah Sajdata ini kelawan rom sujudan Wa fa'alalan ngelampai sapa Rasulullah Fisaniyati ing dalem rokaat kang kaping pindho misla dalika hale madani mengkono-mengkono
rakaat kang awal. Misal dalika hale madani mengkono-mengkono rakaat kang awal. Terus sholat gerhana matahari itu ingkang dilampahi Rasulullah teng hadis niku. Terus beliau niku rakaat pertama itu beliau jumeneng untuk melakukan sholat gerhana niku jumeneng dia maos Fatihah terus maos surat. Dan jumenengi Rasulullah pada rakaat yang pertama niku dangu dengan kira-kira seperti halnya beliau niku mau surat Al-Baqarah. Jadi suwene rakaat pertama mau niku koyo mau surat Al-Baqarah. Pirang menit niku? Sak jam. Sak jam kuwi. 2 jam. Iku rakaat pertama 2 jam. Ngadeg terus. Kemudian setelah maos kira-kira mau surat Al-Baqarah, beliau rukuk, yang mana rukuknya itu yo sama yang lama rukuknya itu dangu, rukuknya duangu, kemudian beliau i'tidal yang lama pula i'tidalnya, kemudian apa jenenge setelah i'tidal beliau rukuk lagi. Dan rukuk sing kedua niki yo sama lamanya, tapi lamanya rukuk sing kedua niki tidak selama rukuk sing pertama sebelumnya. Jadi lebih cepat. Setelah rukuk sing kedua kemudian i'tidal sing kedua. Nah, i'tidal sing kedua ini juga lama, tapi lamanya tidak selama rukuk i'tidal sing pertama. Kemudian setelah i'tidal beliau sujud. Terus setelah selesai sujud niku terus jumeneng lagi, berdiri lagi. Nah, berdirinya juga sama, berdirinya niku nggih dangu, berdirinya juga lama. Kita melaksanakan rakaat kedua, berdiri lagi, itu berdirinya juga lama. Neng lamanya itu tidak sama dengan rakaat pertama. Karena rakaat pertama kan mau surat Baqarah sampai 2 jam. Ini lebih cepat lagi, katakanlah 1 jam. Kemudian setelah jenengi berdiri mau surat-surat beliau rukuknya juga lama. Neng lamanya itu enggak selama rukuk yang dilaksanakan pada rakaat yang pertama. I'tidal juga begitu, beliau i'tidal, tapi i'tidalnya tidak selama i'tidal pada rakaat yang pertama. Jadi semakin kesini niku semakin cepat, tidak semakin lama tapi semakin cepat. Yang paling awal dhewe niku duangu, kemudian semakin kesini semakin cepat. Kemudian ketika beliau sudah selesai semua sholatnya dari 2 rakaat tersebut, beliau salam terus beliau pas selesai jenenge nglampahi sholat gerhana itu tadi, itu juga ngepasi gerhananya itu juga sudah selesai. Jadi gerhana selesai, sholat beliau juga sudah selesai. Yo kira-kira biasanya gerhana itu pirang menit, belum mesti. Kadang sampai 2 jam, 3 jam sampai paling suwe paling 4 jam kan waktunya. Tergantung. Tapi kalau di situ ngepasi, jadi beliau rampung sampai sholat, pas itu juga gerhananya juga sudah selesai. Kemudian ketika selesai sholat gerhananya kembali lagi seperti semula, gerhanane kemudian Kanjeng Nabi khutbah dan para sahabat. Iya, meh koyo sholat Id ngono niku. Jadi sholat baru khutbah. Ya sholat Jumat kan khutbah baru sholat. Jadi kalau sholat Id atau sholat gerhana ini itu kebalikannya. Jadi sholat baru sholat pakai khutbah. Cuma bedanya kalau praktek sholatnya ini
sholatnya gerhana itu nanti rukuknya ada banyak, ada 2. Setiap rakaatnya itu ada 2 kali rukukan. Bahkan kalau dari versi hadis-hadis yang lainnya lagi, kalau dari versinya sahabat Jabir hubungan Nabi Malik itu mengatakan sholat sita rakaatin biar bahasa jatin. Jadi kanjeng Nabi niku sholat 6 kali rukukan dengan 4 kali sujud. Jadi dalam 1 rakaat beliau niku lampai rukuk sebanyak 3 kali. Jadi tidak hanya 2 tapi 3 kali. Rukuk itidal, rukuk itidal, rukuk itidal baru sujud. 3 kali rukukan. Kemudian kalau versi yang lainnya lagi, dia mengatakan sholat faroka'a khomsa rokaatin. Dia mengatakan versinya lain, beliau niku ruku'e sampai 5 kali setiap rakaatnya. Jadi 1 rakaat niku ruku'e ping 5. Rukuk itidal, rukuk itidal, rukuk itidal, rukuk itidal, rukuk itidal baru sujud. Dan itu juga sama dilaksanakan juga pada rakaat yang kedua. Jadi totalnya dalam 2 rakaat itu ruku'e ping 10 kali ruku'an. Tapi sering yang biasa kita lakukan dari jenenge kalangan Syafi'iyah itu dari hadis yang pertama tadi di 2 kali ruku'an. Setiap rakaat ruku'e ping kalih ditotali dalam 2 rakaat itu ruku'e ping 8. Nah, ini kuti praktek nih. Pun nanti apa dereng nih? Praktek sholat gerhana pun nanti apa dereng? Dereng. Praktek sholat gerhana. Nek ana sholat gerhana dilampai. Wae gerhana matahari gerhana. Kemudian wa Ibnu Abbas lan jenara ta saing sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Amin. Wala dawu sing sahabat Ibnu Abbas. Dawe mahabat ora niyup. Mahabat ora niyup apa riku angin. Apa riku angin kotu kelawan babar pisan. Kotu kelawan babar pisan ila jasa angin merkungkung. Ila jasa angin merkungkung sopan nabiyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala rukbatihi ing atase dengkul lorone kanjeng Nabi. Ala rukbatihi ing atase dengkul lorone kanjeng Nabi. Wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi, dawe Allahumma ya Gusti Allah, ij'alha mungkin dadosake tuan ing rih, mungkin dadosaken tuan ing rih ari rahmatan ing rahmat wala taj'alhalan ampun dadosake tuan ing rih lan ampun dadosaken tuan ing rih azaban ing azab rawang riwayatake ngates sapa Syafi'i Imam Syafi'i wa Tabrani lan Imam Tabrani. Wa naulan kita saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Salat sapa Kanjeng Nabi fi zalzalatin ing dalam waktu rindu. Fi zalzalatin ing dalam waktu rindu. Sita rakaatin kelawan 6 pira-pira rukuan. Warba sajadatin lan 4 pira-pira sujudan. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi, akada iku kaya mengkono-mengkono. Sita rakaatin wa arba sajadatin. Salatul ayati utawi salat krana ana tetengere kekuasaane Gusti Allah. Salatul ayati utawi salat krana ana tetengere kekuasaane Gusti Allah.
Rawa riwayatake hadis sapa Bayhaqi Imam Bayhaqi. Wa dzakara lan utur sapa Syafi'i Imam Syafi'i an Ali saking sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu mislahu ing padane hadis duna akhiri dudu akhiri hadis duna akhiri dudu akhiri hadis. Jadi ada lagi praktek sholat rindu, sholat gempa. Karena gempa terus apa jenenge gerhana matahari itu kan termasuk dari ayat-ayat atau pertanda-pertanda dari kekuasaan Gusti Allah. Jadi zaman dulu ketika masa sugeng Kanjeng Nabi pernah suatu ketika terjadi suatu gempa. Ketika terjadi itu, kemudian Kanjeng Nabi ngelampaui sholat yang prakteknya itu hampir sama dengan sholat gerhana ini 6 kali rukuk dan 4 kali sujud. Jadi setiap rakaatnya nanti beliau melakukan 3 kali rukuk dan 2 kali sujud. Totali dalam 2 rakaat itu beliau melaksanakan 6 kali rukuk dan 4 kali sujudan. Ya, sama dengan sholat gerhana tadi. Regane gini ku, wow, sing jenenge rindu atau gerhana itu kan termasuk dari tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah. Ayatun min ayatillah, tanda-tanda dari tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah. Maka dari itu dianjurkan dari setiap orang-orang muslim ketika terjadi suatu hal yang telah disebutkan tadi kayak gerhana atau rindu, itu untuk apa jenenge donga ning Gusti Allah. Donga ning Gusti Allah njaluk diwehi kebawreksa, njaluk diwehi keselamatan dari semua itu dengan melaksanakan sholat, yo donga, yo zikir dan sebagainya. Gitu tujuannya nih gua supaya diwehi kebawreksa, diwehi apa jenenge keselamatan agar supaya terhindar dari apa jenenge musibah-musibah dan bala dan semuanya. Jadi prakteknya sama kayak ini sholat gerhana niku wau ketika terjadi lindu ngono kae terus melampaui sholat itu sama dengan prakteknya dengan sholat gerhana, karena itu juga termasuk dari tanda-tandanya Gusti Allah. Gerhana rindu niku kan termasuk dari tanda-tandane kekuasaan Gusti Allah. Ora mergo kekuasaan Gusti Allah ya nggak mungkin bisa terjadi. Manungsa nggak mungkin iso gawe gerhana kan ya gak iso. Sing iso ya Gusti Allah, sing dikuasa ya Gusti Allah. Sengenge arep ditutupi ireng-ireng dadi koyo gerhana ya ora iso. Ya ora mergo kekuasaan Gusti Allah. Rindu yang ngono, rindu kan yang mergo kekuasaane Gusti Allah. Nek wong rindu dhewe piye? Ora iso. Ono bau dhewe. Ora iso mergo niki kekuasaane Gusti Allah. Babu sholat istisqai utawi iki kubab kang mertelake sholat istisqa. Utawi iki kubab kang mertelake sholat istisqa. Ani Mu'abbas karena sange sahabat Mu'abbas radhiyallahu anhu. Wala dawuh sange sahabat Mu'abbas. Dawe Khoroja miyos
Sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutawadian hale wong kang andhap asor. Mutawadian hale wong kang andhap asor. Mutabadilan tur kang gawe dodot gelangsaran. Mutabadilan tur kang gawe dodot gelangsaran. Tur kang gawe dodot gelangsaran. Dodot gelangsaran itu pakaian-pakaian yang biasa digunakan, sing wis bolak-balik digawe sampai mungsek sampai bulan-bulan itu jenenge dodot gelangsaran. Dengan apa masak wae kostume sing digawe ngono kuwi. Ora sing kostum-kostum karo kondangan ngono kan mboten. Kostum nek arep masak arep dodot gelangsaran. Mutakhasyian tur wong kang khusuk, tur wong kang khusuk. Mutarasilan tur kang alon-alon. Mutarasilan tur kang alon-alon. Mutadorian tur kang tipi-tipi. Mutadorian tur kang tipi-tipi. Fasola mengko nuli salat sapa Kanjeng Nabi. Fasola mengko nuli salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini kelawan rong rakaat. Rakaataini kelawan rong rakaat. Kama yusoli kaya oleh salat sapa Kanjeng Nabi. Kaya oleh salat sapa Kanjeng Nabi fil aidi ing dalem salat Id. Lam yahtub ale ora khutbah sapa Kanjeng Nabi. Lam yahtub ale ora khutbah sapa Kanjeng Nabi. Khutbatukum kelawan kaya khutbah sira kabeh. Kelawan kaya oleh khutbah sira kabeh. Rupane hadi iki khutbah. Rupane hadi iki khutbah. Jadi zaman dulu juga terjadi yang namanya suatu apa jenenge paceklik atau suatu masa di mana cuacanya niku tidak kunjung hujan. Orang hujan akhirnya tanamannya bodo tandus. Karena tanamannya tandus akhirnya hewan-hewannya bodo puru-puru, bodo mati mergane kelaparan, tidak ada makanan. Suket-sukete bodo mati, mergane sukete orang enek banyu ya enek. Nah, akhirnya ketika itu Kanjeng Nabi miyos bersama para sahabat-sahabat yang lain untuk melaksanakan sholat istisqa atau sholat meminta siraman, sholat njaluk udan. Nah, bagaimana keadaannya? Yaitu keadaannya Kanjeng Nabi ketika beliau melaksanakan sholat istisqa adalah mutawadian, sing DP kusuk, tapi dengan juga memakai pakaian yang seadanya. Yus bacaan ini ku memang kaya njaluk melas ning Gusti Allah teman-teman. Jadi ora kok ada sholat istisqa niku ora kaya sholat Id. Sholat Id kan kita memakai pakaian yang sebagus mungkin, sing iso sing anyar-anyar pakaiane, sing apik-apik, sing ngejreng-ngejreng. Tapi lek sholat istisqa, karena sholat istisqa adalah sholat meminta jaluk siraman, jaluk ning Gusti Allah, maka kita diarahkan dari syariat itu nggawe pakaiane sing seadanya, supaya kaya wong ora duwe, kaya wong njaluk ning tuane. Nah, sholatnya niku dilaksanakan dengan 2 rakaat
seperti halnya sholat yang dilakukan dalam sholat id, alias mriku wonten napa jenenge takbir. Kaya takbire sholat id menika sing rakaat pertama 7 kali takbir, rakaat kedua 5 kali takbir. Sholat id kan wonten takbire niku 7 kali. Sing pertama, terus 5 kali sing kedua. Dan itu sholat istisqa juga seperti itu. Itu juga takbir itu bukan termasuk dari takbirnya takbiratul ihram, beda lagi. Jadi takbiratul ihram kurang hitung dari 7 itu. Di takbiratul ihram dewi, kemudian setelah itu melaksanakan takbir sebanyak 7 kali takbir. Rakaat kedua juga sama. Rakaat kedua itu nanti takbir lagi, tapi jumlahnya menjadi 5 kali. Kemudian ketika sudah selesai laksanakan takbir, laksanakan sholat, baru setelah itu dilaksanakan suatu khutbah. Di sholat sik baru lagi khutbah. Wa Aisyah lan jeneraton saing sahabat Aisyah radhiyallahu anha. Kala dawa sinten sahabat Aisyah, dawe syaka wadul sopan nasu menungso ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wadule uto matori ing kepaelane udan. Uto matori ing kepaelane udan. Aceklik. Utul matori ing kepaelane udan. Fa amara mongko nuli perintah sapa Rasulullah. Bimimbarin kelawan gawa mimbar. Bimimbarin kelawan gawa mimbar. Pawudia mongko nuli den salehake apa mimbar. Pawudia mongko nuli den salehake apa mimbar lahu krana arahe Rasulullah. Lahu krana arahe Rasulullah bil mushola ing dalem nggon salat. Bil mushola ing dalem nggon salat. Wa wa'ada lan janji sapa Rasulullah. Wa adalan janji sapa Rasulullah annasa menungso yauman ing dalem suwiji dina. Yauman ing dalem suwiji dina yahrujuna kang padha metu sapa nas. Yahrujuna kang padha metu sapa nas fi ing dalem yaum. Fi ing dalem yaum. Wa kharaja mongko miyos sapa Rasulullah. Wa kharaja mongko miyos sapa Rasulullah inabada ing dalem nalikane pertelo. Inabada ing dalem nalikane pertelo apa hajibu syamsi lengsere srengenge. Apa hajibu syamsi lengsere srengenge. Wa qada mongko nuli lenggah. Wakwada mengkonuli minarak atau lenggah sapa Rasulullah alal mimbari ing atase mimbar. Wakabara mengkonuli takbir sapa Rasulullah. Mengkonuli takbir sapa Rasulullah wa hamida lan muji sapa Rasulullah. Allah ing Gusti Allah. Sumaqala nuli dawuh sapa Rasulullah. Nuli dawuh sapa Rasulullah dawe innakum temen setune sira kabeh. Inakum teman setune sira kabeh ku syakautum padha wadul sira kabeh. Iku syakautum padha wadul sira kabeh jadbadiyarikum ing kepaelane pira-pira desa sira kabeh. Jadbadiyarikum ing kepaelane pira-pira desa sira kabeh. Faqat amarakum mongko teman-teman perintah ing sira kabeh. Pakon amarakum mongko teman-teman perintahin sira kabeh sapa Allah Gusti Allah antan ing yen to ndonga sapa sira kabeh ing Allah. Ing yen to ndonga sapa sira kabeh ing Allah wa wa'adakum lan janji sapa Allah ing sira kabeh lan janji sapa Allah ing sira kabeh ayastajiba ing yen to ngijabahi sapa Allah. Ayastajiba ngento ngijabahi sapa Allah lakum maring sira kabeh. Sumakola nuli dawuh sapa Rasulullah dawe alhamdulillah tai sekabehane puji. Alhamdulillah tai sekabehane puji iku lillahi tetep kagungane Allah.
Rabbil alamina kang mengirani wong alam kabeh. Rabbil alamina kang mengirani wong alam kabeh. Ar-Rahmani kang mau welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang mau welas asih ing dalem akhirat bloko. Malik yaumiddin kang ngratoni dina kiamat. Kang ngratoni dina kiamat. La ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud. Ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud rupane illallah angin Gusti Allah. Yaf'alu kang agawe sapa Gusti Allah. Yaf'alu kang agawe sapa Gusti Allah ma ing perkara. Ma ing perkara yuridu kang ngarepake sapa Allah. Yuridu kang ngarepake sapa Allah. Allahumma Gusti Allah anta utawi jenengan. Anta utawi jenengan iku Allah Gusti Allah. La ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin rupane Tuhan. Illa anta angin rupane Tuhan. Anta utawi Tuhan. Anta utawi Tuhan iku al-ghani udat kang sugih. Iku al-ghani udat kang sugih. Wa nahnu utawi kita. Wa nahnu utawi kita iku al-fuqara pira-pira wong fakir. Iku fuqara pira-pira wong fakir. Angzil mugi nurunake Tuhan. Angzil mugi nurunake Tuhan alaina ing atase kita. Alaina ing atase kita al-ghaisa ing udan. Al-ghaisa ing udan. Wajalan mugi dadosake Tuhan. Wajalan mugi dadosake Tuhan ma ing perkara. Ma ing perkara angzalat kang turun. Angzalta kang nurunake sapa Tuhan. Angzalta kang nurunake sapa Tuhan alaina ing atase kita. Alaina ing atase kita kuwatan ing kekuatan. Kuwatan ing kekuatan wa balaghun lan sangu ibadah. Wa balaghun lan sangu ibadah. Ilahinin tumeka maring mangsa saiki. Ilahinin tumeka maring mangsa saiki. Sumarofa'a mengkonuli ngangkat sapa Rasulullah. Sumarofa'a mengkonuli ngangkat sapa Rasulullah ya dai ing asta lorone Rasulullah. Ya dai ing asta lorone Rasulullah. Falam yazal mengko ora kingsir-kingsir. Falam yazal mengko ora kingsir-kingsir. Hatta yuro'iyah, hatta ru'iyah sehingga den pirsani. Walam yazal mengko ora kingsir-kingsir sapa Rasulullah hatta ru'ya sehingga den pirsani. Hatta ru'ya sehingga den pirsani apa bayadu ibtayyi putih-putih cangklane Rasulullah. Apa bayadu ibtayyi putih-putih cangklane Rasulullah. Sumaha wala nuli mindah sapa Rasulullah. Nuli pindah sapa Rasulullah ila nasi maring menungso. Ila nasi maring menungso dhorau ing gegere Rasulullah. Dhorau ing gegere Rasulullah. Wa qala balan malik sapa Rasulullah. Wa qala balan malik sapa Rasulullah rida'u ing selendange Rasulullah. Rida'u ing selendange Rasulullah wa wa hali utawi Rasulullah. Wa wa hali utawi Rasulullah iku rafi'u yadayhi wong kang ngangkat asta lorone Rasulullah. Wong kang ngangkat asta lorone Rasulullah. Suma akbala nuli madhep sapa Rasulullah. Nuli madhep sapa Rasulullah ala nasi ing atase manungsa. Ala nasi ing atase manungsa wa nazalalan tumurun sapa Rasulullah. Wa nazalalan tumurun sapa Rasulullah fasola nuli salat sapa Rasulullah. Fasola nuli salat sapa Rasulullah rakaataini kelawan rong rakaat. Rakaataini kelawan rong rakaat. Wa sya'a nuli nyukulake. Wa sya'a nuli nyukulake sapa Allah Gusti Allah. Sahabatan ing mendung. Sahabatan ing mendung. Faro'atan nuli
ngetokake bledek, nuli ngetokake bledek wa barakot lan ngetokake kilap apa sahabah. Summa torot nuli udan apa sahabah, nuli udan apa sahabah. Rawang riwayatake hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud. Wa qala lan dawuh sapa Imam Abu Dawud, ayada utawi kiki hadis iku gharibun hadis kang langka. Wis nadu taisanate hadis iku jayyidun kang bagus. Wa qisatu tahwili utawi ceritane ngalih selendang iku fisohi tetep ing dalem hadis sahih min hadis Abdullah bin Yazid saking hadise sahabat Abdullah bin Yazid. Wa filan iku tetep ing dalem hadis fatawajjah utawi dawuh fatawajjah mongko madhep sapa Rasulullah ilal kiblati marek arah kiblat. Yat'u halidungo sapa Rasulullah summa sholat nuli sholat sapa Rasulullah rakaataini kelawan rong rakaat. Jaro kang banterake sapa Rasulullah bima ing dalem rakaataini bil qiraati kelawan wacan. Wali Darqutni lan iku tetep kedue Imam Darqutni min mursali Abi Ja'far saking hadis mursali sahabat Abi Ja'far al-Bakir. Wa hawala utawi dawuh wa hawala lan mindah sapa Rasulullah litau ing selendange Rasulullah liyatahawala supaya pindah apa qahtu kangelan apa kepailan wa Anas wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.